yen aku ra wis kandha jroning bebrayan kepaing panggoda jawanti pangklong peteng dedetan berkah rinasa kaya wong kelangan petuk gelek-gelek pukasane wurung tak suwen marang sliramu bocani janji prasetyamu
bebrayat kepaing panggoda bebasan wanci pangklong tanpa obor peteng dedekan rinoso kaya wong kelangan petong dalek-dalek pungkasan urung hae badalah Iku terus pasukan Rodek Mania iki kok terus terus digawe puspa warna kempul double. Ya. Iya kan. Lah iya, Kakang Soeb. Wis sing mbok jaluke gendong ndek ben kan ya kuwi. Saiki gak wani. Mboten ya, Pak. Mbah jireh ya iki. Ya. Tak sawan marang sliramu bocah lali janji prasetyamu tresnaku kang satu matur nuwun Mas Gepeng monggo. yes, bangun Mampir Dok. Monggo-monggo ingkang sampun pikatuk keplek pambeksan Pendi kula aturi majeng. Kula aturi enggal lumarep wonten ngajengan dasaripun papan ingkang sampun kasediaken saking panjenenganipun Bapa Priya niku bawera ingkang kados mekaten. Setunggal kalih tiga sekawan gangsal. Lah ingkang sampun pikantuk keplek. Bilih menika nembe beksan ingkang kaping gangsal welas. Ngaten. Monggo pasukan Rodek Mania. Niki Mas Awal, niki manginggirke Mas Awal kersane damel beksan Mas Awal. Nah.
Monggo enggal jumeneng tunggal Mas Tamso. Iki yo randang linggih ayo ndang diarangi. Kancane jenengan lho iki lho. Iki pasukan Robek maneh Pendi iki di Pendi. Pendi rene. Monggo. Ayo Heni kene sing gawa sampur. Mas Son gen anu gene Mbak Rini. Monggo. Yo. Menika menawi dereng jangkep wonten mriki kendang dereng dipun kibaraken ngoten. Yo Pak Samad ndang maju. Setunggal kali 3 sekawan. Putut. Gangsal 6 ya. Panggilan. Ayo Mas Tommy. Yo. Kendangnya dingaplake Mas. Nah, sare pes. Iki tunggale Tam-tamen lho kok nek ra jumeneng lho. Ton, enek upone Ton. Aku agak demok bokoke penyanyi ya kayak iki lho. Enek upone Ton, lha iki gawe upok. Setunggal kalih 3 sekawan gangsal jangkep. Mubeng. Nah, wis pokoke madhep rono mudang anak, Cok. Anak lanang dhewe. Anak wedok aku rong duwe. Anak lanang tak sekolahne. Besok gede dadi pegawe. Takut dane bocah ayo aja pampijen suyen dituturi sibuk supaya selamat rahayu. Aku seneng dek sepedane. Piye Mas Ge?
Kevin. sayang sithik dik bir konending keluk Terus aku seneng karo bocah sayang sithik wis ra iso asik anakku sing bagus dhewe dolae bisa kabejan uripe etan soto dek kulon ya soto iya Mas Gepe ora kaya tun iwake sapi terus piye etan bojo kulon ya bojo ora kaya bojo sing keri weton Madiun krasa penak dik emoh medun Surabaya Banyuwangi anake sapa marai ngangeni Intan kali kulon ya kali tengah-tengah ana uwate etan gemati kulon gemati piye Pak De Parman piye kegandengan menika rodek mania deng ya yo Deni sengkala mentokipun mangke ijo-ijo lali-lali lho Dik Mas Putut jenengane ora salah den kopi kanggo kanca-kanca nek jenengane Jaipong ngono wis kira-kira wis do seneng rencang-rencang. Nah. Ki nek ora ngono ya isih ngendang kok terus Putut sing joget. Piye? Ya. Monggo Mbak Eni Platur Enggal Majeng. Pambeksa ingkang semanten kathahipun ingkang dipun tenggo Mbak Eni kalih Mbak Atun. Mengke kalajengaken Mbak Rini mandhap saking pepanggungan. Ngetan bali ngula napa sedyaning kelakon. Ya Mas, ya Mas. Larak disampirke mae cetara ngampirke. Monggo kanca-kanca dipun dadosaken. Yo Mas Juki yo ndang maju yo. Perkara kepruk pengen tak pasrahke karo Atun wis. Monggo Deni. Lailo ayo Sangkala saka wetan ana sengkala saka wetan tinulak bali ngetan sing nulak raja iman slamet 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 saking kersaning Gusti Allah
Pupus gedange raja dik rini dasar bagus tar prasaja selamat kersane Allah ngetan bali ulon apa sediane sengkala saka sisih kulon tinulak bali mangulon sing nulak raja iman slamet ditalak bali mangulon kara dibunteli dik mara tuwa kok dibunteli selamat kersane Allah ya ya awake ya ya sekala saka Allah timun sikar jujur ta terus bangun negarane ditolak bali mangalor piye Pakde Sawal angele ijo ijo aja diunduwi wong sing nyebut ora kurang sing kowe nyejak ombah tamso aja dirusuwi yo pokoke ora iso yo lagen ora ijo dek aja diunduhi duwe bocah dek aja dirusui alah ngetan bali ngulon apa setyan bisa kelakon dari mana mas datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana mas datangnya cinta dari mata turun ke hati. nyuwun pangapunten Mas Tommy leren lang
minggu sing tak kowe ngajak nang tawang mangu nganti lingsir serane ngene ana kene aku nunggu kowe di aku wis dipikirkan jaluk mie iki lho Mbak Aton. Ya engko sik. Jan-jane kowe ning ngendi? Kelaganmu sajak nyuwani. Atiku jaluk susu. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang tawang mangu nganti lingsir serane ana kene aku nunggu kowe Mas Juki Pendi kowe karo dolanan lato-latone Aton iki piye? Pendi randi lato-lato ya. Lah Aton ngene ra ngene iki ngono kok ora roh Pendi nek. Iki Pendi ki nek tak troke karo uncek ngono ora setel. Ya nah ya dia. Jan-jane kowe ning endi? Kelaganmu sajak nyuwani. Mbak Aton pring kuning karo caping gunung Pak Priyo pring kuning karo caping gunung
kaya ngene lelakon biyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe kelo ati saklawase ayo Mas Juki. Oke, terima kasih. Ning endi nggonku goleki kepengin ketemu ayo napianada tak parani menuruti karepe nyati bareng saiki ketemu kaya sinenderan iki lodo metes si pipiku yen pancen ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal kendeli lho dek sapa ki mau dek Pendi kok ora gelem nyanyi ki mau Lagune fokus lagu wajib iki anu Caping Gunung. Mas Juki nak Mas Juki piye? Ya. Ora tak lagoke Caping Gunung oke. iya gawe ini karaoke kok Ora, kono aku lho, Pak De Juki. Ah. Ya. piye Caping Gunung kon njaluk jambu alas. oh iya oke Kok jambu alas kok demen, kok Caping Gunung ndi kok anu duet karo Mbok De Atun. Mbok De. Lah kok anu Mbak. Pak De kok tak kirime. Mbak ngono ora iso Mbak Oke. Atun Mbak Atun Mbok De Aku kok kualat. Aku mau aku wis fokus dari sononya Mbok lah De. kon nyeluk tuwek dhek. wong kon nyeluk Mbak oh malah nangis ngono piye wae iki ki Mbok De tetep wong tuwek dhek kok. Oke, masuk. kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe ati saklawase
Caping gunung kalih pring kuning mau Pak Priyo ngersake. Pak Priyo sing nggih. Ayo DNI ya berdua ya. Yo digawe pelok kabeh ya. Pak Priyo niki kula aturke Pak Priyo. Pendi Caping Gunung. Ayune. Latu. Karo bodhe kok ya. Maaf Pak Camat, maaf. Anak wedok. Anak wedok. Wedok ngerget kae kena sampe anak wedok. Saiki ana ngendi Lagu aja kok padha pada dirine. Jarene mas menang keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lali yo ning gunung sapa Jan mandu tapi gunung apa bi Pendi nek nyanyi sing tenan to. syukur bisa bisa dadi raja kene ora ilang gede padha lara Iya. Nyangke ya. Hah. Nah, Hoi. masuk. Merjuang penjara kelingan. Saiki apa lali Sate iki bose kombi iki piye? Coba seberake lho. Engko aku nek nang kono di Sakar bisa nyaman gunung desa dadi raja dene
kriga ya menonton. Kandhani kok Ah iya. Pak Kudi ini anu mudun deh. Mesake ten. Wadine made awan entuk apa? Nggih to. Saya kade. Pring kuning dadi saksi. Bayar. Apa sliramu ora ngerti yen preng kuning gawe kene ati tenang Monggo kata-kata saking Cindil Laras. Tasih makarya wonten dalem perjalanan Bapak Priya. Bos kopi. Ugi karegeng-ageng lumantar saking kadang-kadang Rodek Mania. CSB Justo. yo ya Hei. janjimu wong bagus nyidrani saiki jur lali rusake awakku iki amarga mikir wong selas tresnani
Enak ya, Pak. gendang dalika bagus wis kanggan ketemu sliramu kacokane tajak tunggu kaliya wong bagus kumpul karo aku. Oh iya iya iya. Digoyang yo Mbak Tangso. Mbak Demang, ayo kene julang. Ben seneng atine koyo. Senajan ta ora misra tandha mata sing tak tampa senajan namung sepele elingake kabeh lelabete Kaya rembulan lumaku kang madani wanci ngelu kaya tumete sing kalbu ngelingake tondo motong pratandani ati juwa najan nate gawe juwa ning nyatane mung katoning mata piye Ayo Deni. tak simpen ana kamarku dadi suwe bring sliramu tak simpen ana atiku liya wektu bakal ketemu Ayo senajan ta ora misra tondo mata sing tak tampa senajan namung sepele elingake kabeh lelabete kaya rembulan lumaku kang madani wanci ngelu kaya tumete sing banyu ngelingake atiku. Piye, Mbak? kae tondo motong pratandani ati juwa najan nate gawe juwa ning nyatane mung katoning mata Iso terus ke Bos kombi tak simpen ana kamarku